Ngendruwone aja aja sing anune godhekan kuwi. Nek ndruwo pepah rasane tak ngetok. Nek ndruwo tenan we wong iki nyambut gawe dire wong pekoh ora dadi-dadi ndruwo. Umur tak selulupi. Ndruwo pekoh ngetok. Ora apa-apa. Entar yo Pak Edi karo Mas padha adine mangan diganggu terus. Ayo ben awet mangan adine. Ben awet omonge. Tinggal udut sik. Engko jam 10 lek ngebut kerja. Lu sarapane rung dintekne arep dal kerja. Tampak gogrokan kuwi. Kira tak benane nek iki ngono kuwi nyambut mugae anu nyantai sik. Ya mangkane nyantai. Ngono jam 11 kuwi teko gak apa-apa. Lho to ora teko, Mbah. Ora ndruwo sik aku pengen takon. Istirahat sik. Ndruwone iki nang nggon apa? Timbangi bonyok luwung leren. Kuwi barengan kring. Barengane sih ndi to, Mbah? Lah dalan. Ndruwo. Oh iya tenan cedek. Ndruwo ora barengan pring ora kecuwo cokri. Tapi gak ngono to. Barengan pring. Gak ngono. Ring kodar iku lho. Wong masak imam mau mau masak sampean masak nang ngono lho aku nang kene iki nang kene kan pancen pisah nek kene kan aku yo tai opo sih mbok masak ya aku lho tapi ya tak batin tok aku ngono iki meneng ya gendit gendit tekan ono gajal tili ono kurang opo ki matari juga tari nih opo nih demi itu lo ngerti yo dia mau tari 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 karena aku ki wedi jane tili ono menggodok kabe aku wedi Demite. Berarti kalah ilmu ne. Ya ketak lho. Ya bener. Oh iya. Waras yo bener. Abate kok wedi ora ketak. Ya dek wedi ndek ae lho. Sak durunge kudune dik istikharah, kok delok bengi. Eh tenan kuwi tak lara koyo ngono lho. Baru. Nek gak ngono tekono pas masak. Oh iki langsung. Bengi apa awan, Mbak Pandun? Sonten wae esuk masake sore sak nek dinggo. Nanu ganti omong ono, tili ono. Jadi hari ini aku itu nembung kira-kira aku tuh. Petong tua iki lho ya, petong tua iki. Nembung tenanan. Gagakane tunggu. Pertama budune kok ampun. Dan dulu metu kok pamit. Malah iki tapi wis awal iki duwe dalan. Kono ing dhisik nate iki mebel ya. Sing mebel Mbak. Kursi anu barang kok apa jenenge? Bak toko gak gae. Nggih toko ya toko. Toko terus pindah ngarep kok. Nate toko mebel, toko kursi ya barang sembarang. Napa to, Mbak? Kan ngarep sing dhuwur kok. Lah kene mboke lak garep to, sing kulon. Nek ngarep to gitu. Lho, tak patas. Pas awan. Ya, jinate. Lek jelek karyawan anu wedok-wedok niku ora ngono, niku ora kurang gawe. Mata wis getan, getan niku spesial iki. Kowe tingoni lho kok telu. Wedon. Kok teko. Wedon. Kuwi jane Eh, kuwi jane gampang kuwi. Mbok culi ndruwo nom-noman sing rambuté abang-abang ngene mesti oke sing moro. Iya. Eh percaya apa ora? Iya. Nah, kudune ngono. Kamu di dikasih segitan pisan kan aman. Nah, niku kowe pasrah masmu, trik pemasaran masmu kuwi adikmu. Pasrah masmu wis ada. Wis malah teko kabeh iki kok apa wis cepane bebe. Masalahe apa? Sing druwo asline kalah saingan ngono mergane iki. Sakire ngeli ning kali catur kae. Nah, nah padahal padahal sak aku sak rep ngemetan kula iki dah yo ngono iki daerah kula. Maine ngono. Dulu jarak ngono kok di ngono niku iki jan berkembang. Kakpe usaha iki ketoke gak oleh. Wes mana sih? Ya mana. Sik tau udut lho. Iso mangan mangan rong tak yo. Rong tak anu. Lawu kok kelok ngono piye to iki? Lah iya. Awe iki. Misalnya ora pangetok lho iki.